setahun gembleng ngantos seneng. Wit rono kula niki mriksa dhateng panjenengan. Mongko rikala semanten panjenengan kula boyong saking Majapahit katon wonten ing Pandhikutus saben dinten kodening latri panjenengan tansah kukuh ing panjenengan nibake waspa tumetes wonten ing Banto Kaki Sunan napa sak sampunipun kula panjenengan papanake wonten ing Pandhikutus anggene paring pasugatan meladi napa kemawon boten remeneng penggalih panjenengan napa pun kok. Kaki Sunan Kudus kaki. Ora teges kekurangan anggonmu paring pasugata marang Eyang Ndorowati. Nanging kawruhana Kaki Sunan Kudus. Perkawis menapa to, Eyang? Mapaning Eyangmu kanthi tantawang tangis. Wong kabeh nimo Eyang rumangsa kapang marang Eyangmu Brawijaya. Sing wektu dina iki Eyangmu Brawijaya sing wis temekaning pati Kaki Sunan Kudus. Jebule kados ngene. Pancen kuwi bener Kaki Sunan. Eyang Ndorowati Kaki Sunan Kudus. boten teges kula niki umpami dipun wawas umur tasih bener kok mulang muruk dhateng panjenengan. Ning sedaya kula wau kula namung badhe ngemotake dhateng panjenengan Perkara ngapa kuwi Kaki Sunan? perkawis titah ingkang mapan wonten ing plataraning jagat riyen ngantos besok niki ing mangkenipun badhe ngicipi marang pepati. Mongko Islam sampun dawuh wonten saklebetipun Al-Qur'an samu barang napa kemawon Eyang Kaki ingkang kacondhokan kaya dumununging roh utawa nafas kuwi bakal ngicipi marang pepati. Mbok menawa kabeh mau sampun dados ginarising pepesti lan kodrating Gusti Eyang Brawijaya sampun tumuli kondur wonten ing pepangkoning Gusti. Kaki Sunan Kudus kaki. Nggih. Pancen bener apa sing dadi aturmu? Sapa wae besok bakal nglakoni kemekaning pati. Nanging kabeh kuwi sing gawe getuning ati Eyang Kaki Sunan Kudus. Perkawis menapa to? Mergo wektu dina iki Eyang ora bisa selak yen to Eyang tresna banget marang Eyangmu Brawijaya. Senajan to Eyangmu Brawijaya wektu dina iki wis mekaning pati Kaki Sunan Kudus. Eyang ora bisa ngalekake marang pasuryane Eyangmu Brawijaya kang bagus iki Kaki Sunan Kudus. Kula mboten maiben kok. Menawi panjenengan tasih kemutan kalian Eyang Brawijaya. Jalaran panjenengan menika darbe raos tresna saklebetipun manah ingkang saged dipun gambarake. Pancen kuwi bener aku Kaki Sunan. Ning panjenengan kedah mangertosi. Eyang Brawijaya menika sampun bali nyang pangkoning Gusti. Menawi toh panjenengan tetangisan sedinten kaping 7 paribasan. Boten badhe tumuli wangsul wonten ing plataraning pontok. Ngaten nggih, Eyang. Ampun dados penggagas. Sing sampun nggih sampun. Eyang, Kaki Sunan. astunipun panjenengan kula
wonten Panci Kudus. Sedaya kala wau wonten perkawisipun. Ana perkarane. Yen to pancen ana perkara nikah kesini. Jeramu Ampun kaget. Panjenengan kula papanake wonten ing Panci Kudus. Jalaran panjenengan badhe kula sengkake dados garwa kula ya. dadi garwamu Kang Sunan Kudus. Kados pundi? Barang ana lagi wae turu to. Eyang. Cetha nek kula niki mboten sare to. Nek jogene panjenenganmu ngimpi Kang Sunan Kudus. Kang Sunan Kudus. Yang Darawati iki sapa Kang Sunan? Panjenengan menika Eyang Nek yang pancen panjenenganmu pengantin. Yen to iki yang Darawati. Nek jogene kondang panjenenganmu tresno marang yang Darawati Kang Sunan. Eyang Darawati. Wong tresno niki lak boten mawas sabarang napa kemawon. Wong tresno niki saking grasna latane pasuryan adat budaya lan mawas kanggo pasrah sira sapa niki wayah panjenengan ing tresno lan sing badhe wong kadosa dhateng Eyang Darawati lho. Nanging tiyang iki sejangkep anggone menggalih. Apa bakal bisa nglakon jenenging Simbah bakal ngladeni marang putune to Kang Sunan Kudus? Lah kok boten kelampah niku. Ya ora bakal bisa nglakon yang Rasuti yang emoh. Saya suwe saya tresno Sampai tumindak sing numpet tiyang cilekan. Aja nganti bajeng Trisno marang iyamu dhewe Kang Sunan Kudus. Eyang Darawati. Lho iki bejo-bejane wong wadon kok nganti ditresnani Sunan Kudus lho Eyang. Cobi panjenengan witekke. Sunan Kudus gagah pideksa, bagus rupane, kebaking bondo bandu sugih lho. Kami Sunan Kudus pancen bener. Panjenenganmu gagah pideksa cakrak wibawa ning kurang siji. Lah kurang siji apa? Kurang ajar tumindakmu Kami Sunan. Lah wong nek kagem tresno iki wuta kok. Tresno ya tresno kudune diwawas iki simbahmu dhewe lho. Iki eyangmu Kami. Tak lali-lali kanthi so
tresno kalih sampeyan iki ajeng. Kaki Sunan, kowe iki sing bocah nom-noman, eyang iki wis tuwa. Apa yang bisa ngadeni karo siramu to, Lah Kaki kok mboten Sunan? saged mengke jenengan lak nggih kula tumbaske jamu to. Aduh, eyang wis ora bisa ngomong-ngomong tak kandhani. Lah nek sampeyan iki mboten saged ngapa-ngapa, sampeyan tengok mawon kula sing obah. Kok malah serse sembrono kok bomo? Loh, lak cocok ya Pak ya. Oh. Ki boten coba si bandok yang ngadeni kalian iki. Lho ijek gurih kok ya. Gurih ngapane kados telo mawon. Aja Kaki Sunan. Aja Kaki Sunan putus. Sama jaga-jaga Kaki Sunan. Kaki Aku nyawang sampean ngagem-ageman ijo. Dah hebat to rasane ati. Aja tenan yo nggih. Iyang wis tuwa. Iyang wis ora duweni rasa tak kandhani. Dodong. Kaki Sunan Kudus Jabar Sutina. Kula sampun blok. Dateng panjenengan Eyang Ndarawati. Bebasan kula menika mboten wonten ginanipun menawi tok urip wonten ing plateraning jagat, lamun tok boten saged sinanding dhateng panjenengan. Kaki Sunan Kudus. Saumpamane iyang sanggup kapundhut minangka dadi garwamu. Lan pangmenengga jejer bebarengan marang senamu sang Kaki Sunan Kudus. Apa kabeh ki bakal nanggali seneng atimu Kaki Sunan? Eyang Mergo iyang wis sepuh, iyang wis tuwa nggih. sinaosa Eyang sampun sepuh. Nek wong nika babagan ati mboten saged dipun selak. Sakniki kula mundhut dateng. Pun jenengan tampi kemah. Menapa ingkang dados pamundhutan panjenengan? Menawi tok tas wonten ing plantaraning jagat paribasa. Badhe kula wujudake kok. Kaki Sunan Kudus. Yen to rasa tresna ora bisa kok pambendhu. Iyang ra bakal kabotan Kaki Sunan. Wektu dina nyuku, iyang bakal sanggup kapundhut dadi garwamu Kaki Sunan. Panjenengan saged ya. Kaki Sunan Kudus. Sak sampunipun kula niki kepin Heeh. piwangsulan panjenengan nampi dhateng tresna Ya. ewa dening kula caketi kok panjenengan kok nyata napa panjenengan menika badhe beda lan geguyon marang ati kula. Kaki Sunan Kudus. Panjenenganmu bakal cedhak marang eyang-eyang nindo. Ora teges iyang gegodha marang panjenenganmu ora. Ajeng Nanging sadurunge iyang lakon kapundhut dadi garwane Sunan Kudus. Yen to pancen ra kabotan eyang dene pamundhutan Kaki Sunan. sampun jamak bener. Menawi toh wanita berkersake kalian priya darbe pamundhutan monggo panjenengan waloka kemang. Kaki Sunan Kudus. Iyang bakal sanggup kapundhut minangka dadi garwane Kaki Sunan Kudus. Lamun to Kaki Sunan Kudus bisa mujudake utawa nyasa menara ning Panti Kudus
sagan. Panjenengan sagung Monggo. Panjenengan kula aturi katrem kalian ngerantos